Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah mungkin to, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gok. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Nek cah cilik ora getak-getak tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita ketapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempten niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sak penake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa. Ngakon Bagong Bali saka wana bombong wilayah. Nek sampean tak takoni Semar ning endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, ngotar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya, Indra.